Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. 610 Masehi dipun paringi wahyu. Wahyu ingkang pertama menika ungelipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Ayat ingkang pertama kaparingaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika ayat ingkang wonten saklebetipun ayat menika Allah nyebataken dua hal menika sarana terpenting kagemipun tiyang memperoleh ilmu. Nggih menika setunggal Iqra kaping kalipun bil qalam. Menika maringi penegasan bilih agama ingkang pun beto dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika agama ingkang pondasi paling utami nggih menika ilmu. Dinun ta'assasa 'alal ilmi. Mila menika boten wonten keutamaan ingkang ngungkuli keutamanipun tiyang pados ngelmu. Boten wonten keutamaan ngungkuli keutamanipun tiyang ingkang nggulawentah ilmu. Allah melalui nabinipun nggih menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng dawuh napa-napa, dereng dawuh salat, dereng dawuh poso, dereng dawuh napa-napa, dawuh ingkang pertama kadhawuhaken nggih menika pados ilmu kanthi ayat ingkang umulipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Mila saking menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka menggerakkan himaipun umatipun Kanjeng Rasul pados ilmu sampai Kanjeng Nabi dawuh innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibi ilmin ridwan bima yasna. Para malaikat menika kagungan sayap. Sayapipun malaikat menika dihamparkan, dipun gelar kagem piyantun-piyantun ingkang pados ilmu. Ridwan bima yasna, kelanten malaikat remen sanget dhateng napa ingkang dipun lampahi dening tiyang ingkang pados ilmu. Mugi-mugi panjenengan dalu menika rawuh dalam rangka ugi pados ngilmu. Mugi-mugi jenengan ugi termasuk piyantun ingkang lenggah di atas sayapipun malaikat. Allahumma amin. Kanjeng Nabi dawuh malih wa inna kulla ratbin wa yabisin wa hajarin wa madarin
hatta al-hitan fi bukhuriha wa namlah fi juhriha la tad'u li talibi ilmin bil khair. Dawuhipun Kanjeng Nabi, watu, kayu, krikil, godhong, semut, iwak-iwak wonten seganten, semut-semut wonten leng, sedaya menika ndongaaken tiyang ingkang gula wentah ngelmu dipun dongaaken sae. La tad'u li talibi ilmin bil khair. Mboten wonten tiyang ingkang pikantuk donga kathahipun kados tiyang ingkang golek ngelmu. Allah menggerakkan batu, kayu, krikil, pasir, semut, iwak. Niku digerakkan supados ndongaaken tiyang-tiyang ingkang saweg ngaos. Putra-putra panjenengan ingkang ngaos wonten pondok-pondok pesantren. Menawi sedaya pikantuk donganipun para malaikat, donganipun watu, kayu, krikil. Mila husnudzon kula asring matur, insyaallah lare ingkang nate ngaos wonten pondok ngadhep dhateng para kiai, kiyaine saking kiyainipun, kiyainipun saking kiyainipun, kiyainipun saking kiyainipun ngantos junjungan kita Nabi Agung Muhammad, insyaallah pejahipun husnul khotimah. Allahumma amin. Donga kathahipun samanten. Innal anbiya lam yuwarisu dinaron wala dirhaman innama warasu ilman. Para nabi sedo boten nilaraken warisan menapa-napa, ingkang dipun tilarasaken dening nabi menika warisan ilmu. Gusti Kanjeng Nabi marisaken ilmu kanthi mucal. Sahabat dipun wucali dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 tahun wonten sedasa 13 tahun wonten Mekah, sedasa tahun wonten ing Madinah. Rasulullah meninggalkan sahabat jumlahipun 124.000 sahabat. 124.000 sahabat wonten ingkang ba'duhum min ulama is-sahabah, ba'duhum min awamis sahabah. Sebagian wonten sahabat dari kalangan ahlul ilm, wonten sahabat ingkang min awamis sahabat. Tapi sinaosa sahabat ingkang min awamis sahabah tetep ngendikanipun para ulama boten tiyang ingkang memiliki keutamaan kados keutamaanipun para sahabat. Sak ageng-agengipun ulama, sak gedhe-gedhene wali niku boten nyandak dhateng keutamaanipun para sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 124.000 sahabat menika ba'duhum min ulama is-sahabah. Dipun dawuhaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, arhamu ummati bi ummati la Abu Bakrin wa ashadduhum fid din la Umar ibnul Khattab wala asdaquhum fil haya la Utsman wa aqdahum la Ali bin Abi Thalib wa afraduhum la Zaid bin Sabit wa a'lamuhum bil halali wal haram Mu'adz bin Jabal wa afraduhum la Zaid bin Sabit wa aqrahum la Ubayyun ibnu Ka'ab. Menika sedaya para murid-muridipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun pucali kaliyan Kanjeng Nabi kranten ilmu menika minangka pondasinipun agami sampai Kanjeng Nabi dawuh laisa minni illa alimun aw muta'allim, ora termasuk golongan umatku illa alimun aw muta'allim
kejaba wong sing duwe ngelmu lan wong kang mboten duwe ngelmu tapi purun pados ngelmu. Terus menika berkelanjutan saking para sahabat ngantos dumateng tabi'in, tabi'in terus ngantos dumateng para ulama-ulama kita wonten ing tanah Jawi. Ngantos dumateng panjenenganipun Kiai Sholihun Geger. Terus Kiai Sholihun Geger menika menawi dipun nurut niki wonten sambunganipun dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah para santri ingkang ngaos dhateng Rama Kiai Haji Sholihun ugi ta'alluq kecantol gadah sambungan kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala wau kula matur kalian Kiai Sholihun, Pak Kiai Sholihun ngaos wonten Kiai Sirat Senem Payaman. Kula mireng ngendikanipun putripun Kiai Sirat menika ngaosipun dhateng Syekh Mastuqi Lasem. Syekh Mastuqi Lasem menika ngaosipun dhateng Kiai Dimyati Termas. Kiai Mastuqi menika riyen ngaosipun Termas saking pintere dipun juluki Asadu Termas, macan termas. Macan apa? Termas. Ngaos dhateng Mbah Maksum Lasem. Mbah Maksum ngimpi wonten santrinipun ngombe banyu segara sat. Nggih niku Syekh Mastuqi menika. Syekh Mastuqi lajeng ngaos wonten Mekah. Wonten Mekah dhateng Kiai Bakir, dhateng Syekh Umar Hamdan, dhateng Syekh Ali Maliki. Wonten mriku Syekh Mastuqi menika digumuni kalih Syekh Mekah menika. Teng Mekah niku riyen wonten Syekh asmanipun Syekh Ali Maliki. Syekh Ali Maliki menika menawi nguji santri mboten diuji, mboten dites. Namung dipun sawang mawon. Dipun tingali wajahipun aja dinyatakan kamu lulus. Lah termasuk saing Indonesia menika ingkang dinyatakan lulus Syekh Mastuqi. Gurunipun Kiai Sirat, gurunipun Kiai Sholihun Geger menika. Terus Syekh Mastuqi kejawi ngaos wonten Mekah, ngaos dhateng Kiai Dimyati. Kiai Dimyati ngaos piyambak dhateng kangmasipun piyambak Syekh Mahfuz Termas. Syekh Mahfuz dhateng gurunipun Zaini Dahlan, dhateng Syekh sinten menika Syekh Abu Bakar Sato ingkang kagungan kitab I'anah. Abu Bakar Sato ngaos dhateng gurunipun Zaini Dahlan. Jadi pusatipun ulama wonten Mekah rumiyin nika naminipun Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Dahlan kang akhiripun menurunkan ulama-ulama wonten Nusantara, wonten ing Indonesia sedayana pusatipun dhateng Sayyid Zaini Dahlan. Karena Sayyid Dahlan menika kagungan murid saing Indonesia naminipun Syekh Mahfuz Termas. Syekh Mahfuz Termas kagungan murid Indonesia kathah, Pak. Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng, Mbah Bedowi Lasem, Mbah Maksum Lasem, Mbah Dalhar Watu Congol. Lajeng rayinipun piyambak Mbah Dimyati. Ugi kagungan murid asmanipun Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih kagungan murid asmanipun Ki Zubair. Ki Zubair kagungan murid asmanipun Mbah Maimun Zubair. Maimun Zubair kagungan murid Ki kula piyambak niki Pak. Dados kula nek dipadosi sanade kalih Mbah Sholihun nggih pinanggih, Pak. Pinanggih wonten kene Syekh Mahfuz Termas ingkang nginggilipun
Syekh Bakri Sato nginggilipun Zaini Dahlan niku ditarik nginggil ngantos junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saged sareng benjang wonten yaumul akhirat. Allahumma sebab murid kali guru nyantol betul Pak? Nyantol nggih? Nyantol. Nyantol niki penting Pak. Nyan semerep kereta api semerep mboten Bu? Kereta api. Gerbong ingkang wingking wonten mesinipun mboten? Ngajenge wonten mesinipun mboten? Sing mesinipun ingkang wonten mesinipun ingkang paling ngajeng lokomotif nggih. Niki nek lokomotifipun bergerak niki gerbongipun nderek bergerak mboten? Sebabnya napa? Nyantol. Jadi penting Pak jenengan mugi-mugi rawuh menika mugi-mugi wonten manah kedekaan raos ta'alluq nyantol mahabbah mugi-mugi saged sareng-sareng benjang wonten yaumul akhirat. Allahumma penting betul iki penting penting dados ilmu dangu-dangu dumugi dhateng tanah Jawi Pak kranten dipun beto dening para ulama. Riyen saing Rasul datang sahabat datang tabi'in. Lan ilmu ingkang wawunipun pokokipun setunggal saing Kanjeng Nabi lajeng berkembang macam-macam. Nggih. Mila lajeng ulama nggih macam-macam. Wong awit sahabat mawon sampun bidangipun piyambak-piyambak. Abu Bakar Siddiq menika tidak dikenal sebagai sahabat ingkang ahli fatwa, mboten dikenal. Mandar menawi cara etangan jumlah hadis Abu Bakar Siddiq kalian Abu Hurairah menika kathah Abu Hurairah. Mboten wonten sahabat ingkang riwayatipun hadis kathahipun kados sahabat Abu Hurairah. Santri mlebet wonten pondok ngaji kitab hadis alit-alitan pun mulai kepethuk an Abi Hurairah. Bulughul Maram kepethuk an Abi Hurairah. Riyadhus Shalihin kepethuk an Abi Hurairah. Bukhari Muslim kepethuk an Abi Hurairah. An Abi Bakrin Siddiq menika jarang. Kranten menapa? Kranten sahabat Abu Bakar Siddiq terus sahabat ingkang sampun senior. Mlebu Islamipun nggih sampun sepuh wong yuswanipun kali Kanjeng Nabi mboten kapet tepi. Sahabat niku nek pun senior tugasipun pun kathah. Lah nek sahabat Hurairah menika mboten wonten kesibukan kejawi ngaos. Mila lajeng nampi dawuh-dawuh hadis menika paling kathah sahabat Abu Hurairah. Menika nggih pelajaran santri nek dereng pinter ampun kesesut dados ketua pondok. Nek dereng pinter kok dados pengurus pondok niku ngajine pun mboten saged tertib. Tugase kathah. Nggih mboten, Pak? Dadi nek dereng pinter kok dadi ketua pondok niku kebablasan bodhone, Pak. Kudu pinterin nembe dados ketua napa pondok nek saged nek saged ya mboten saged terus pun. Hurairah no hadisipun paling kathah bola-balik kepethuk sahabat Abu Hurairah. Tapi jenengan ampun mastani menawi Abu Bakar ilmune kalah kali Abu Hurairah ampun. Kranten Abu Bakar niku dingendikaken dening Kanjeng Nabi terus dawuh Kanjeng Nabi kullu ma sabbahullah fi qalbi qad sababtuhu fi qalbi Abi Bakrin
illa darajatan nubuwah. Terus sahabat Abu Bakar sedaya ilmu sing dituangno dening Allah nang atiku wis tak tuangno maring atine Abu Bakar Siddiq kecuali derajat kenabian. Ing dalam babagan ilmu riwayat Hurairah langkung kathah an Abu Hurairah an Abu Hurairah. Tapi babagan ilmu irfan boten wonten ingkang saged nandingi sahabat Abu Bakar napa Siddiq. Hurairah langkung kathah. Amargi napa riwayat kathah? Sebab Hurairah niku pancen nyantri. Tenggene Sufah emper Masjid Madinah. Mboten wonten gadah kegiatan napa-napa. Nggih namung ngaji esuk sore awan bengi ngaji mawon. Sampai wonten tiyang curiga dateng Hurairah. Hurairah iku santri anyar. Kok hadise ngungkuli santri-santri sing wis lawas. Dicurigai Hurairah. Hurairah lajeng menjawab, aku hadisku paling akeh mergo aku ora nduwe kegiatan kejaba ngaji. Nek sahabat Muhajirin do dagang. Sahabat Ansor tetanen. Hurairah dagang ora duwe modal, tani ora duwe lahan. Waktuku fokus ngaji. Nah, ini pelajaran nek mondok kok nyambi dagang angel pinter ya, Pak. Ngaten nggih, mondok kok nyambi dagang angel napa? Kedah fokus. Mila kula kirang cocok menawi wonten santri ingkang memang jalur dadi ulama kok dikursus ngingu bebek kula mboten cocok, Pak. Mangke wektune entek kanggo mikirno napa? Bebek. Ngaji niki butuh serius. Ngaji niki butuh napa? Serius, Pak. Kula sampun matur wonten pundi-pundi sulit dados santri ingkang pinter saestu menawi mondokipun kirang saking 2 dosa taun. Kirang saking 2 dosa taun. Mila nek bapak-bapak, ibu-ibu kepengin putrane dados tiyang pinter saestu nek dereng 20 taun ampun kesusa ditareni bojo ngatri Pak. Ngrantos pinten 2 dosa taun. Nggih saestu. Kula gadah guru ngendika ngelmu niku mbutuhaken umru Nuh wa sabru Ayyub wa malu Qarun. Nggih. Tiang supados tiang pinter niki mbutuhaken umru Nuh, umure Nabi Nuh panjang. Lajeng mbetahaken sabru Ayyub, sabare Nabi Ayyub. Kaping 3 mbetahaken malu Qarun, bondone sinten? Qarun. Dadi nek urung 20 tahun niku kurang mantep. Saestu. Hurairah niku nglimpruk teng emper Masjid Madinah. Esuk sore ngaji mawon. Niku sebabe Hurairah hadise ngungkuli sahabat-sahabat sanesipun, sekalipun sahabat ingkang langkung senior. Ketambahan Hurairah nate disuwuk saking kali Kanjeng Nabi. Hurairah wadul kali Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula menika meningaos dhaten jenengan kok sering supe. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, kelambimu buka. Kelambine dipun napa? Bika. Lajeng Kanjeng Nabi kados nyawuk saking awang-awang. Disawuk disuntukaken dhateng dodone Abu Bakar, tangkepno kelambimu. Kelambinipun tangkepaken. Mulai saat niku menawi mireng hadis Kanjeng Nabi mboten saged supe. Lah niku kula jane kepengin mados kiai sing saged ngoten niku, Pak. Ngaten nggih. Tukune Mbah Solihun pun saged napa dereng kula dereng kertos niki. Dadi santri kok lalian
Dudule dicawuhi ngoten niki wis pinter karepe piyambak. Niku Hurairah. Nglimpruk teng emper Masjid Madinah. Mila santri menawi pengin pinter ngaos kados sahabat Hurairah menika. Pikirane mboten bercabang-cabang, fokus ngaos. Kedah pinten wau Bu? 20 tahun. Saestu niku niki serius kula. Cobi jenengan pirsani lare sekolah umum. Kula sekampanye mondok 20 tahun niki, Pak. Lare sekolah umum menika menawi nembe 6 tahun niku tamat napa? SD. 12 tahun tamat napa? SMP. Kang 11 tahun tamat napa? 6 tahun tamat SD, 9 tahun tamat napa? SMP, 12 tahun tamat SMA. Tiang lulus SMA niku daftar guru teng TK angsal napa dereng, Pak? Dereng. Belajar 12 tahun dereng dianggap pinter. Guru TK mon dereng saged. Pun tambahi sekawan tahun 16 tahun S1. 2 tahun 18 tahun S2. S3 doktor baru dianggap pinter niku kalih dosa tahun. Mila menawi wonten lare kok mondok 6 tahun kok wangsul niku SD. Nggih. 6 tahun niku tamatan apa? SD agama. Lah nek 3 tahun kok wangsul niku setengah SD. Nggih. Allah, dados kedah pinten Bu? Kalih dosa tahun. Niku nek kalih dosa tahun niki insyaallah lah, insyaallah. Niki butuh kelajengan kiai-kiai yang memang betul-betul ahli agama. Ingkang ngentosi Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng, ingkang ngentosi Mbah Dalhar, ingkang ngentosi Mbah Sirot, ingkang ngentosi Mbah Ali Maksum, ingkang ngentosi Mbah Bisri, ingkang ngentosi Mbah Maimun Zubair niku sing sanggup ngentosi niku paling sithik mondok kalih dosa tahun. Bapak kula niku nate ngaos teng Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng. Ngaos kilatan Bukhari Muslim. Niku nek maos Bukhari niku bukune mboten dibikak, Pak. Digledhakaken niki qala haddatsana. Maos Fathul Mu'in nggih mboten dipun bikak. Nggih. Insyaallah. Mila nek badhe ngoten niku kedah 20 tahun. Kan kedah wonten kelajengan iki. Nggih niku sakiai sing tumbas kitab enggal saking toko bikak langsung mungel. Qala Syekh rahimahullah, mungel. Bedusan dadak tiasa sai. Dadi kitab-kitab gundul. Niku kedah 20 tahun. Mugi-mugi tesih wonten lare ingkang gadah himmah mondok kalih dosa tahun sing mboten wosal wangsul. Wonten Mesir nika wonten ulama ageng asmanipun Syekh Bakhit Al-Muti'i. Niku 15 tahun mondok mboten nate wangsul. Begitu wangsul bapake pun pejah. Ibune pun pejah. Pamane pejah, kakak adike pun pejah. Jadi nalikane mondok disurati niku surate mboten nate dipun bikak. Surat teko mboten bikak, surat datang tidak dibuka, dugi lagi mboten dibuka. Barang pun rampung 15 tahun, surat-surat itu nembe dipun bikake satu-satu. Surat pertama ngabarno bapake mati. Surat kapindho ngabarno ibune napa? Mati. Sampai
entek dulure nembe wangsul mergo fokus ngaos. Nggih saniki mboten saged nyonto ngoten mboten saged nggih. Mboten saged nggih. Nggih. Sing rada korup ampun ngantos mondok setahun bali ping 4. Nah, adine sunatan wangsul. Mbayune ngantenan wangsul. Mbayune duwe anak wangsul. Ana sing kenemenen lurahe sedekah bumi Bali. Niki ilmu Pak. Terus agama ingkang pun beto dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad menika agama ingkang didasarkan kepada ilmu. Lah ilmu nek ulama rumiyin menika ulamanipun rata-rata ilmunipun komplit. Mutafannin siloso penonjolanipun piyambak-piyambak. Ilmunipun komplit. Kranten panci belajaripun saestu. Wonten Syria menika ruyin wonten ulama asmanipun Imam Al-Auza'i. Imam Al-Auza'i piyambakipun menurut riwayat pernah disodori puluhan ribu masalah menika sedaya dipun jawab sedanten. Ulama-ulama riyin mutafannin. Kranten panci belajaripun saestu. Sehingga negeri-negeri Islam niku mboten kekirangan ulama. Lah melebet wonten Indonesia keilmuan Islam niku dipun beto kalih ulama-ulama pesantren. Mila husnudzon kita menawi tesih wonten pesantren insyaallah ilmu warisan saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika badhe tansah lestantun. Menika dipun akeni kalih ulama Muhammadiyah. Wonten ulama Muhammadiyah tapi alim. Naminipun Profesor Dr. Hamka Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Ulama Muhammadiyah saking Padang Panjang, Sumatera Barat. Natos dados ketua Majelis Ulama Indonesia pertama, Profesor Dr. Hamka. Niki ulama Muhammadiyah alim Torekoh Qadiriyah. Dadi ana Muhammadiyah di Torekoh napa? Qadiriyah. Hamka niku Torekoh, Pak. Torekoh napa? Qadiriyah. Kula nanti ditakeni acara halakoh seminar, Pak. Tiyang ngajeng. Gus, adakah di kalangan Muhammadiyah seorang waliullah? Kula jawab, insyaallah ada. Siapa? Hamka. Kula kata Pak. Hamka itu insyaallah Muhammadiyah tapi nopo? Wali. Torekoh Qadiriyah. Badhe pejah kirang 7 hari dalam hari sampun pirsa nek badhe pejah. Setiap 8 hari khatam Quran niki Profesor Dr. Hamka. Setiap 8 dina khatam napa? Quran. Nyian yang NU khatam ping pinten niki, Pak? Torekoh Qadiriyah. Niku nalikanipun sedo astane bergerak-gerak niki. Hamka niku. Lajeng dilaporkan kepada guru mursidnya Syekh Tajul Arifin Aba Anom Suralaya. Ini piyambake murid Tajul Arifin Suralaya. Dilaporkan itu Pak Hamka wafat tapi tangannya masih nopo bergerak-gerak. Karena ini isyarat zikir Allah, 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 Allah. Kemudian dilaporkan kepada gurunya kemudian mengatakan, wahai Hamka, pulanglah kamu, waktu hidupnya tugasmu sudah selesai,
Punahlah muka hadirat Allah dengan hati yang tenang. Kemudian tangannya berhenti. Hamka diangkat jadi ketua majelis ulama. Dipeso kali Pak Soeharto, piyambake mboten purun, Pak. Dipeso niki mboten purun. Dipeso mawon lajeng Hamka mengajukan syarat, ya, saya mau jadi ketua MUI tapi dengan syarat satu. Saya tidak mau digaji dan tidak mau diberi fasilitas negara. Kira-kira kiai ngoten niku wonten apa mboten Pak Pak? Diangkat dadi MUI purun tapi mboten purun apa? Digaji. Hamka ulama Muhammadiyah alim piyambake Pak. Alim. Piyambake ngendika Al-Fisantrinu Imadul Islam fi Indonesia. Pondok pesantren itu adalah saka guru Islam di Indonesia. Kula maos wonten bukunipun Hamka. Dados ingkang nyangga keilmuan Islam teng Indonesia nggih pondok pesantren. Mila selama masih wonten pondok pesantren, insyaallah keilmuan Islam di Indonesia masih abadi. Insyaallah, Allahumma amin. Tapi kudu mbutuhno santri mondok pinten? Kalih dosa tahun, Pak. Nek banci badhe betul-betul saestu. Nek dibanding-banding nggih, kula niki nate ngaos teng Timur Tengah, Pak. Nggih, bertemu dengan tiang-tiang pinter. Nek dibanding-banding ya pancen kita tesih kalah pinter kali mriku, Pak. Tesih kalah napa? Pinter. Kula teng Mekah niku ketemu tiang India, Pak. Niku hafal Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud, matnan wa sanadan. Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud hafal di luar kepala. Ini teng tanah Jawa lah dereng wonten Pak nggih. Wong saniki Rois Suriah mawon mboten hafal Bulughul Maram sih Pak. Nggih mboten Pak. Nggih mboten. Nggih, dadi kita tesih kawon Pak. Tapi sinoso tesih kawon. Model pesantren kita menika yektosipun sampun menghasilkan ilmu-ilmu nggih patut kita banggakan. Cobi dengan urut awit Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasbullah, Mbah Maksum Lasem, Mbah Bedowi Lasem, Mbah Dalhar Watu Congol, Mbah Siraj Payaman nggih. Nggih ngadap-mandap Mbah Khudori Tegal Rejo niku kan sedaya produk pesantren niku. Produk pesantren no, masih membanggakan sinoso nek didu kali Timur Tengah nggih pancen tesih kawon, Pak. Didu kali ulama India nggih tesih kawon. Nggih tesih kawon. Nggih. Teng India niku wonten ulama asmanipun Imam Anwar Al-Kashmiri. Piyambake mensarai kitab Bukhari naminipun Faidul Bari bi Syarhil Bukhari. Niku teng India wonten perpustakaan jumlahnya kitab niki ratusan ribu. Piyambake ditakeni kali murid Syekh niki nek perpustakaan niki kobong kitabipun telas dos pundi. Piyambake jawabipun la tahzan, jangan susah. Itu semua sudah ada di dalam dadaku. Ampuh mboten niki? Ampuh mboten? Lho wong kaya ngoten niku ngilmune mboten ngilmu lahir, ilmu dobel niku Pak. Ngilmu dobel. Jadi panci wonten ngilmu dobelan niki wonten Pak. Kados ngilmune sahabat Abu Bakar Siddiq, ulama-ulama riyin niku rata-rata ilmune dobel. Bakdanipun piyambakipun menika mengkaji ilmu secara zahir, pun alim, lajeng disunteki ngelmu. Sing ngelmu niki mboten ngaji, memang digrojok dening Gusti Allah. Mila wonten ulama ingkang dawuh kiai menika menawi dereng kagungan ngilmu grojogan
niku jane urung patut dijuluki warasatul anbiya, ngoten Pak. Paham ya, Pak? Tegese ilmu ingkang boten ngaji. Ilmu sing diparingi langsung dening Allah. Lalu ulama-ulama riyin niki rata-rata kagungan ilmu dobel niku. Mila ilmu sing disampekno dhateng tiyang kali ilmu sing disimpen teng dodo niki kathah sing disimpen sing ora ditokno. Nek kiai sakniki sing ditokno kali sing disimpen niku kathah sing ditokno. Paham betul Pak niki? Dadi sing dipidatokno, sing diwulangno niki langkung kathah ketimbang ingkang dipun simpen. Dadi sing apa sing teng nikine pun ditokno kabeh. Mila kadang-kadang ana kiai tekor ngilmu. Pun metu kabeh entek. Pun metu kabeh napa? Entek. Niki biasane kiai tukang pidato sok kentekan ngilmu nih Pak. Mun diomongno kabeh ilmune tiyang biyen niku ora entek-entek. Kayak kenapa mboten entek mergo digrojok. Rata-rata kiai biyen niku gadah ngilmu ngoten niku Pak. Sak sapunipun sungguh-sungguh ta'allum secara lahir urut niku lajeng puncake digrojok ngilmu dening Gusti Allah. Pasane kelasipun Imam Syafi'i, A'immatul Mujtahidin, Abu Hanifah, Imam Ghazali, Abdul Hasan iku ilmune ilmu grojokan. Abul Qasim Al-Junaidi nu piyambakipun setunggal wekdal mucal ayat Quran. Lho satu ayat niku ora entek-entek. Satu ayat itu terangno mboten entek-entek. Sampai berbulan-bulan mboten telas. Lho nyen kok satu ayat nerangno Fatihah 2 jam pun entek jenengan, Pak. Bingung. 2 jam mesti ngomongno isine Fatihah, bingung orang ngerti terus apa. Entek. Niki satu ayat mboten entek-entek. Lajeng wonten ulama cucu murid Imam Syafi'i niku gumun dhateng ilmune Imam Junaid. Matur Syekh jenengan anggenipun mucal ampun kecepeten. Badhe kula serati menika. Kula mboten nate mireng napa ingkang jenengan jelasno. Jere Imam Junaid ora iso ditahan gemrojok kang dhuwur. Ngilmu napa niki? Grojokan. Ilmu grojokan niku wonten. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ba'da ulama ageng, ahli fikih, ahli tafsir macam-macam. Piyambake pinanggih kalih setunggalipun tiyang ingkang boten masyhur. Naminipun Syekh Ali Khawas. Ali Khawas niku tiyang ingkang boten masyhur babar pindah. Wawunipun boten dikenal sebagai ulama. Wong piyambake niki penjual kerusu teng peken ingkang wadah buah-buahan. Dikenal ulama badanipun Imam Sya'rani ngaos saderengipun nggih boten terkenal ulama. Lho Imam Sya'rani kang alime kados mekaten menika pikantuk ngilmu grojokan wasilahipun Syekh Ali Khawas. Ali Khawas niku menawi ningali mangsi niku Pak. Niku saged mangertosi seratan ingkang badhe dipun serat kalih mangsi menika. Jadi melompat ke depan pandanganipun. Semerep mangsi niki tulisan ingkang badhe dipun tulis kalih mangsi ketinggal. Niku naminipun Syekh Ali napa? Khawas. Imam Sya'rani ngaos dhateng Ali Khawas, badanipun ngaos Imam Sya'rani dawuh, aku digrojok ngelmu dening Allah. Ilmu sing aku li ngaji berpuluh-puluh tahun iku nek dibanding karo ngilmu sing diparingi Allah iki kaya dene setetes air dibanding air di lautan lepas. Lho niki ulama-ulama riyin niku rata-rata diparingi ngilmu ingkang dipun wastani ilmu laduni, ilmu sing boten diji, ilmu sing langsung diwarisno dening Allah Subhanahu wa taala. Mila sampe dawuh nek ana kiai kok urung duwe ilmu grojogan iku urung iso diarani warasatul
anbiya. Sebab kata-kata al ulama warasatul anbiya, pewaris nabi. Sing naminipun warisan niku mboten golek. Jenengan pikantuk warisan bondo sing tiyang sepah golek napa mboten, Pak? Golek napa mboten? Mboten. Bapakipun jenengan sedo nilarno bondo, bondone terus kagungan panjenengan warisan. Jadi yang namanya warisan mboten golek. Nek ngelmune sing golek iku ora warisan, kerja piyambak. Lah padahal ulama sebatanipun al ulama warasatul anbiya, al ulama pewaris nabi, ngoleh ngelmune nabi sing ora golek digrujuk dening Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa digrujuk? Sebab ngamalaken dhateng ngelmunipun. Mila teng pondok santri niku dididik kejawi ngaji niku mboko sithik ngamalaken ngelmune. Salat jamaah ngoten nggih, wiridan sareng-sareng Pak Kiai. Niki insyaallah dadosaken manehipun dipun bikak dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ngaten nggih Bu nggih. Kepengin putranipun pinter mboten Bu? Masyaallah. Kula mawon cok sanjang kaupama ana kiai sing saged nyuwuk sak suwukan anakku langsung dadi ulama ngalime ya Mbah Maimun bayar 1 miliar kula wadon Pak. Suwuk langsung alim, ngoten nggih? Kok Mbah 1 miliar masyaallah. Kepengin nggih Bu nggih? Kepengin. Niku nek kepengin niku terus wonten resepipun. Dilalah make putrane purun mondo nang pondok Sregep, atine dibuka dening Allah. Terusipun nek kepengin duwe anak pinter niki supados remen dhateng ahlul ilmi. Remen dhateng napa? Ahlul ilmi. Contonipun kathah. Imam Ghazali menika, ramanipun Imam Ghazali menika mboten dikenal sebagai ulama, namung piyantun saleh. Duwe putra Muhammad kali Ahmad, Ahmad Ghazali kali Muhammad Ghazali. Kali-kali boten ulama ageng, cuma ingkang terkenal ingkang Muhammad Al-Ghazali. Ahmad Ghazali kirang terkenal di Indonesia. Tapi wonten kitab-kitabipun kula gadah kitabipun karanganipun Ahmad Al-Ghazali. Ramanipun Imam Ghazali mboten ulama, tapi remen sangat dateng ulama. Menawi wonten lare mbeto kitab, niku bapakipun Imam Ghazali iku keyung-yung. Ngantos nangis kepengin putrane saged ahli kitab. Keturutan, Pak. Putra kalih kali-kalipun dados ulama. Ingkang setunggal Muhammad Ghazali, ingkang kagungan kitab Ihya Ulumuddin. Ngaos dhateng gurupun Imam Haramain. Umur 29 tahun ngarang kitab pertama, naminipun Al-Manhul fi Usul Fiqh. Kitab sing wiwitan dikarang Imam Ghazali, Al-Manhul fi Usul Fiqh. Disodhoraken dhateng gurunipun Imam Haramain. Imam Haramain semerep kitabe muridé niku cemburu, dadi ana guru cemburu maring muridé. Saking saene kitabipun. Kula gadah kitabe tapi macane wangel. Gurunipun sanjang, Ghazali, aku pesen selama kowe isih urip kitabmu aja sampai sampean sebarno. Nek nyebarno kitab iki kowe berarti mendhep aku urip-uripan. Dadi ana kiai niku wedi kali murid niku Imam sinten? Ghazali ngalimi kaya ngoten merga bapakipun menika remen dhateng ahlul ilmi. Imam Jalaluddin Suyuti kula ziarah wonten makamipun wonten Mesir. Menika sedo ninggalaken kitab 600 kitab, judul kitab. Wonten ngagung alit. Padahal Imam Suyuti menika dereng ngantos 50 tahun sampun tutup. Pun boten purun nemoni tiyang, pun uzlah. Sampun boten ngarang kitab, namung uzlah ngibadah dhateng Allah. Niku tilaranipun kitab 600 kitab Imam Jalaluddin Suyuti. Sehingga dipun etang kali ahli sejarah umure kali kitab niku kathah kitabe. Menika ramanipun boten terkenal ulama, mung remen dhateng majelis ilmi.
Imam Suyuti niku tesih alit 3 tahun dijak ngaji dateng Imam Ibnu Hajar Al Asqalani ingkang kagungan kitab Bulughul Maram. Nah niki wohipun buahipun putranipun dados ahlul ilmi. Kathah dongeng-dongeng cerita-cerita ingkang njelasaken bilih tiyang sepah niku nek remen dhateng ahlul ilmi niku menika mboten putranipun wayahipun wonten ingkang dipun paringi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala. Kula nuwun sewu dongeng segede kula gadah bapak kula kiai, Pak. Mbah kula kiai. Buyut kula kiai, canggah kula dereng kiai, Pak. Kula gadah canggah naminipun Dita Wangsa. Dita Wangsa. Dita Wangsa niki patuti kiai napa sanes? Mboten patut niku mboten pantes. Lho kok dados nuwun sewu tenggene dusun kula wonten pondok niku mergo canggah kula Mbah Dita Wangsa niku remen kalih kiai. Remen dateng sinten? Kiai. Niku wonten kiai zaman riyin pondokipun ageng utang kalih canggah kula. Niku diutangi. Badhe disarutang mboten purun. Malah dipun aturi malih. Dadi berkah ngutangi kiai niku dus putune ana sing purun ngaji, Pak. Menawi sing menika menawi mriki kono kiai utang niku sampean utangi nggih. Nek wis ngutangi ampun ditagih, ngoten nggih. Niki mangke wayahipun wonten ingkang ahlul kathah crita ngoten kathah sanget. Kula didhawuhi kali Mbah Memun nalika kula dadi mantu anyar teng Mbah Memun didongengi kali Mbah Memun. Ana kiai anake ora dadi kiai, ana ora kiai anake dadi napa? Kiai. Niki nggih mergo basa-basa ngoten-ngoten niku. Damila monggo kula jenengan mulai latihan remen dateng ahlul ilmi niki pasti asaripun mangke wonten. Lah asaripun niki mangke dilah putrane purun mondok, nang pondok betah mempeng lah nek mempeng dangu-dangu dipun paringi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala. Panci wasilahe gadah ilmu nggih mempeng niku. Ngaos, nek mboten ngaos nggih sulit kejahi 1000 setunggal. Zaman sahabat niki generasi tabi'in ingkang muncul niki mboten putranipun sahabat-sahabat ingkang alim-alim. Sahabat Abdullah bin Abbas niki putranipun mboten nerasaken naminipun Ali. Ali niki dados pejabat. Lahiripun ngelmu bergeser. Malah datang pembantu-pembantu sahabat. Sing wawonipun mantan budak niku dados penerusipun ngelmune sahabat. Sebab ingkang putranipun sahabat sami dadi pejabat gubernur lajeng ingkang saestu-estu ngaos niki mantan-mantan budak ingkang dados pembantu. Mila generasi tabi'in ingkang dados ulama ageng niku rata-rata mantan budak. Mawali kados Ikrimah niku sing nyebaraken ilmune sahabat Abdullah bin Abbas. Ikrimah, Tawus, Atha bin Abi Rabah, ulama Mekah. Atha bin Abi Rabah ini ulama Mekah tiang Afrika. Aswad kal hurab, ireng kaya gaok. Tapi ngilmune medeni wong, Pak. Ngilmune napa? Medeni wong. Niku ilmune pun Imam Syafi'i nggih jalure saking Atha bin Abi Rabah. Jadi generasi tabi'in keilmuan niku dipun cepeng kalih mantan-mantan budak pembantu. Sebab napa? Ulama sahabat niku dados pejabat. Hurairah niku jadi gubernur. Terus sing nerasaken menika mantan-mantan budak, mantan-mantan pembantu. Abdullah bin Abbas gadah pembantu budak naminipun Ikrimah, ngalime pol. Niki kalih putrane Ibnu Abbas naminipun Ali badhe disade, budake niki badhe disade. Wong pancen budak. Lah lajeng Ikrimah tanglet dhateng Guse jarane Gus niki njenengan kula badhe disade sepinten.
Disate samenten kemurahan Gus. Ilmunipun bapak jenengan sedaya sampun teng kula. Mosok ilmune bapak jenengan reginipun kok mirah. Lajeng putranipun Ibnu Abbas trenyuh akhiripun mboten siyos dipun sate dipun bebasaken. Niku Ikrimah niku mantan budak niku sing mewarisi ilmunipun sahabat Abdullah bin Abbas. Menika pelajaran sinten kemawon saged dados ahlul ilmi nek panci saestu-estu anggenipun belajar nguding ilmu wau kula aturaken sungguh-sungguh nggih menika ampun ngantos kirang saking kalih dasa napa tahun insyaallah saged nerasaken ulama lumarmiyin Allahumma amin lan kudu prihatin yahtaju ila umrin nuh wa sabri ayyub wa mali qarun ngaos niku kedah prihatin bentenipun ilmun kali jahlun lak ngoten ilmun haraf pertama ain harakatipun kasroh ilmun kasroh nu tiyang pados ngilmu awalipun kedah prihatin mila wonten syair pesantren sering dingendikaken wa man lam yadzuq dzullat ta'allumi sa'atan tajarru'a ka'sal jahli tula hayatihi tapi nek jahlun huruf kawitan jim niku di fathah fathah niku tenginggil wong wiwitan ngaos kok kirang prihatin menika angel pikantuk ngelmu tapi ubre wonten nggih langka kedah prihatin rumiyin ingat pirsani sejarahipun Imam Syafi'i anak rondo Imam Syafi'i niku anak rondo sekolah nalika wiwitan ngaos teng katatib niki mboten saged urunan kangge bayar guru kanca-kancanipun teng lebet kelas Imam Syafi'i teng tritikan kranten badhe mlebet minder mboten urunan saking priyatine manahipun dipun bikak dening Allah ingkang teng lebet kelas dereng apal Imam Syafi'i sampun napa apal ngaos dhateng Imam Malik paling Mekah dhateng Madinah rondo Imam Syafi'i ibunipun rondo ngaos dhateng Imam Malik Imam Malik mucal hadis, mendiktekan hadis. Murid-muridnya sami nyerati. Imam Syafi'i ini mboten saged nyerat. Badhe nyerat mboten gadah pulpen, mboten gadah dhuwit nggih tumbas kertas. Akhiripun dipun ciraosaken Imam Syafi'i ini nyeratipun ngangge tapak tangan, penanipun ujung jari. Dipun sawang kali Imam Malik lajeng dipun timbali, dipun wastani boten perhatian dateng piwucane Imam Malik dimustani main-main jari ditakoni kali gurune ya Muhammad aku mulangno hadise Nabi kok malah kowe dolanan tangan Imam Syafi'i matur mboten sek kula mboten sek dolanan kula kesawek mirengaken nyerat dawuh-dawuh jenengan nanging kula mboten gadah pulpen mboten gadah kertas mila kertas kula tapak tangan kula pulpen kula nggih jari kula menika lajeng kalih guru dipun tes ternyata menapa ingkang dipun sampaikan Imam Malik Imam Syafi'i sampun hafal di luar napa kepala menika kedah wonten prihatinipun tiyang ngaos mila santri-santri wonten pondok jenengan menawi prihatin jenengan niati mudah-mudahan dipun beri kompensasi dening Allah manapun dipun paringi futuh dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nggih kathah cita-cita bab ngoten niku. Pengen matur kathah tapi tesih lali kula ngaji niki Pak nggih. Ngajine tesih lali. Mugi-mugi sekedhik menika wonten manfaatipun. Kirang-kirangipun nyuwun pangapunten sakatha-kathahipun. Donga sareng-sareng mugi-mugi dipun paringi putra-putranipun sae-sae Allahumma amin dipun paringi putra ingkang min ahlil ilm al ilmi ingkang saged ngangkat derajatipun tiyang sepah benjang wonten ing yaumul jaza Allahumma amin pun paringi pondok-pondok pesantren lestantun nggih Pak nggih lestantun Pak Kiai dipun paringi yuswa ingkang panjang Mbah Solihun panjang umur Allahumma amin kula nggih panjang umur nggih. Nggih kula kali Mbah Solihun kira-kira sepuh pundi, Pak? Nggih, nek Mbah Solih panjang umur nggih kula mugi panjang umur.
Niki akhir-akhir sering kewatos kok kathah kiai mati nggih Pak nggih. Oh, kiai kabar niki fulan mati, fulan mecah masyaallah. Dangu-dangu khawatir muga-muga nyuwun dhateng Allah, muga-muga panjang umur. Allahumma amin. Umur ingkang berkah ngladosi agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Indonesia dijogo dening Gusti Allah, dijogo lestantun. Kita syukur dhateng Allah Indonesia sinoso ngeten iki nggih tesih wonten saenipun. Allahumma amin. Kula teng pundi niku ketemu ulama-ulama wonten Mesir, wonten Syria menika masih mensyukuri kawontenan Indonesia. Kedah dipun jagi menika. Kranten kula teng Mesir menika semerep mahasiswa Indonesia puluhan ribu, kula matur kali ulama Mesir, Syekh, mbok inggih jenengan damel pondok. Niki lare-lare enjang kuliah teng formal, menawi rampung kuliah wonten pondok. Jawabipun Syekh, oh di Mesir tidak boleh sama pemerintah bikin pondok kelola pribadi mboten pareng. Indonesia tesih pareng alhamdulillah. Teng Syria ugi ngaten sulit. Angan-angan kula kan menawi mahasiswa enjang formal dalu kempal teng daleme kiai teng pondok jamaah sareng wiridan sareng kan sae nggih. Indonesia kan saged ngoten. Nggih ngaji, nggih jamaah, nggih wiridan ibadah sareng kiai niki kados Indonesia teng pundi-pundi mboten wonten. Kula teng Mekah ketemu ulama Irak. Ulama Irak menika ngantos criyosipun nangis, ya Allah, Indonesia syukur, hati-hati Indonesia. Di Irak niki ngaos susah. Napa malih mikir ngaos, mikir nyawa mawon susah. Banyak penembakan di jalan-jalan karena rakyat swasta sami kagungan senjata api. Mila kita nyuwun dhateng Allah, mugi-mugi Indonesia dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ahlus sunnah ugi dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Carane nggih kejawi nyuwun ikhtiar lahir pondok-pondok ahlus sunnah diperkiat, putra-putra sami dipondokaken. Insyaallah menawi mondok teng pesantren sanadipun kiai jelas an syekh insyaallah tetap melestarikan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah insyaallah. Semanten nyuwun pangapunten wonten kathah klinten matur boten saged matur ingkang sae. Billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La nuhsi thana'an 'alayka kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, falakal hamdu yadid, falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة تهب لنا ولأولادنا أبنائنا وأولادنا علما لدنيا وصالحا وحبيا وفتحا ربانيا وكشفا كسيا وولدا بارا تقيا هاديا مهديا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا اجتماعنا في هذا المجلس تعلقا بحبيبك سيدنا محمد ومحبة في علمك. اجعل ذلك يا الله سببا لمغفرة ذنوبنا وستر عيوبنا وكشف كروبنا وزوال همنا وبركة عمرنا وصلاحنا وصلاح أولادنا الذين وانتظام حياتنا وحسن عقيبة أمرنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وارزقنا الصيام والقيام في رمضان برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Semanten wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.